Waduh, Pak RW telepon Pak RT. Ya monggo diangkat. Dulur, Pak RW telepon dulur sih Pak dulur ya. Monggo. Halo Pak RW. Nggih Pak RW. Nggih wonten griya. Nggih teng mriki nggih wonten Pak RT nggih. Nggih monggo. Nggih sampean mriki. Waduh, Pak RW iki lampu. Loh, cepet Pak RW. Monggo Pak RW. Sampean lenggah. Loro boyo ta Pak RW? Enggak dulu. Oh, yo anu Pak RW ini kene ojo terlalu anu dulur. Pak RW ini bisu. Nah, tadi tapi pinter. Jujur pinter. Ya doyan mangan, yo bukul barang. Waduh, pinter mau Pak RW ini sih. Nah. Pak RW ini ngoten Pak RW. Di Pak RT was metal. Mergo lucu ngene iki. Top. Ya. Ngerti lah main bahasa ini. Oh, rokok Pak RW. Oh, nggih Pak RW, monggo Pak RW. Sampeyan merokok niki Pak RW. Ya Allah Pak RW iki kate rokokan sih. Tenang dulur, mari tak perjelasno maksudnya ini iso kanca di kono ya apa ngono. Ya apa Pak RW, ya apa Pak RW. Ya apa Pak RW. Aduh Pak RW ya Allah sungguh mesranya. Mantul. Aduh. Apa jare? Mantep. Oh man. Rokoknya mantep, enak. Yes, nggih Pak RW. Rasa-rasa janda. Oh, sokak kali Pak RT. Nggih Pak RW. Niki ya napa Pak RW kelanjutane? Oh. Ngomong kalian ono Pak RW. Waduh, gak ketemu gak iso kate ngomong mana ya apa Pak RW? Karepe iki cek gak kate ngomong kanca di kono langsung ngek ngono Pak RW. Ya apa Pak RW? Ya pokok ngon cerita sih ae apa karepe ngono lho. Di critakno sik dulur. Ikan aku wingi bengi kan tekan Palembang enak rene. Ya. Perjalanan kisaran 5 jam. Suwe Pak RW. Palembang 5 jam. Suwe tadi lu. Ya rada suwe paling numpak becake bane bocor. Rodok lami Pak RW. Sik nyebrang Suramadu. Ngelangi kecemplung segoro pangan hiu sikile iku. Mek kan separo. Trijine ilang separo iku. Gak iso nih Pak RW gak iso nget. Merotol nih. Aku ora ngerti bahasane. Iku jare ngene. Teng mriki kan kajenge tumbas tanah lho. Teng pundi ngoten. Kubranjino Pak RW. Oh, di Kubranjino dulur akeh dulur tanah dulur. Ngapunten le makam Cina nggih. Oh, gak gelem Pak RW. Ditawani. Makam Cina to. Tanah-tanah di Kubranjino sing liya dendi Pak RW. Waduh, buri omae Anis. Oh, iya Pak RW. Barongan Pak RW. Waduh, kuntilanak Pak RW. Ya ampun, di sate pinten tur ini Pak RW. Opo ngrembet susu. Kemen Pak RW. Lah ngene. Ya apa Pak RW? Ngiting. Ya apa Pak RW? Wis bengi ya. Paling penak wis tuku sego goreng ini ya. Telepono. Kayak ana sego goreng ya. Nah, masuk. Iya apa Pak RW? Pesan sego goreng Pak RW. Oh ya Allah, Pak RW ini jaluk mangan tok Kembung. oh kembung. Biasanya gak bales lagi celetong. Apa sego goreng apa pecel enak bengi-bengi ini. Sate, nyunduk sate. Tutup sate Pak RW. Oh, sego goreng ae. Oh, sing ambek mie. Oh, mawut dulur. Mawut dulur ya Allah. Cek aku ngampung ngoyo kok. Oh, iya Pak RT. Jeruk ngene Pak RT. Ngoyo. Aduh. Kate ngoyo Pak RW. Sampeyan boten kebelet. Oh iya, kok kebelet Pak RW. Hari kita kelas sego goreng. Oke Pak RW. Pak RW.
Nyantai Pak RW. Si Pak RW. Back of his neck looked like a sirloin steak. Kuwi yo